ing eleke wong kang gawe piloro. Dadi cek gak disusui wong masih disusui gak umomo. Niku nggih diwaca ping 10. Nek ada salah sing ping 3. Nek ada salah sing paling gak diwaca. Nek sing dhuwur niku pelarisan, sing ngisor niku kanggo penangkal. Nek menawa ana wong jahat. Allahu Rabbi wal Islam dini wa Muhammadan Rasulullah wa yaqin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Permulyai ingkang minulya kula badhe tanglet amalan punapa Rama Yai menawi kula badhe buka usaha utawi toko menawi bancaanipun bancaan napa menawi gadah wirid amalan napa supados dadosaken kelancaran usaha kula saged laris rezeki ingkang barokah. Nyuwun penjelasanipun. Menawi cerita kanggo pelarisan sampeyan sadar ya radium ya radium ya alimu ya khobiru ya mubi ya hadiru ya alimu ya khobiru ya mubi ya hadiru ya alimu ya khobiru ya mubi. Ngeten iki kadang-kadang wis tak waca ngeten terus ngeten jadi ngerokan balik terus sampe jatetan kan jatetan pekoyan kiri ya hadiru ya halimu ya khobiru ya mubi ya mubi terus supaya gak ono sesuatu sing dadekno alangan oleh usaha niku wau diwaca ben sedasa mantun sembahyang perdu ben kangge penangkal opo-opo sing gak kena as nangusot aslahallahu umurul muslimin aslahallahu umurul muslimin aslahallahu umurul muslimin sarafallahu sarafallahu sarwal mu'min sarafallahu sarwal mu'min aslahallahu umurul muslimin sallallahu sallallahu mu'min. Nah dimana ini aslaha mugo-mugo mbak kusi sopo Allah kusi Allah umurul muslimin kabeh urusannya wong Islam sallallahu mugo-mugo nyesihakan sapa Allah Gusti Allah sarwal mu'min ing eleke wong kang gawe piloro. Dadi cek gak disusui wong masih disusui gak umomo. Niku nggih diwaca ping 10. Nek ada salah sing ping 3. Nek ada salah sing paling gak diwaca. Sing dhuwur niku pelarisan, sing ngisor niku kanggo penangkal. Nek menawa ana wong jahat. Allahu Rabbi wal Islam dini
ومحمدا رسول الله.